Bismillahirrahmanirrahim. Mata kunta idza u'tita fasatukal atau wa idza munta qafatukal mansu. Fastatilla bidzalika ala sufuti sufuliyatika wa adami sidqika fi ibudiyah. Mata kunta nalikane ana sapa sira. Kapan wae ana sira idza u'tita nalikane den kei sira. Mata kunta nalikane ana sira ida uti nalikane den paringi sira basa to kawong pejibarno kan sira ala to pepari wa ida mune asalan nalikane den cegah sira koba do kamongko ngeker ka ing sira alam anu pencegahan pasta dilamoko gawe dari sira bidalika lan mongko sifat batulan kopi Ifat tadila muka gawe dalil siro kita jika klan mengkono sifat bestulan kopi ala tubuh diatika ngatasi tetepe sifat kekanak-kanakan siro cili siro wa adami sidki kalan ora anane bener siro oleh merah bener fi ubu diatika ing dalam kemawulo siro fi ubu diatika ing dalam kemawulo siro. Terus uang lu nak dikai senang, nah dicegah sama keparingnya Allah senang, disebut qobdu. Uang nak dikai senang, nak rasa dikai rasa, itu menunjukkan nak sifat kekanak-kanakan. Landik ne orang jujur minggu ne ngerasa hamdan be Allah Subhanahu wa taala. Di masyhur ya tengok saya bilang jangan tasawuf. Mata atau tak asyhadaka sirra wa mata mana'aka asyhadaka qahra. Jadi hubungannya manusia be Allah niku namung kalih nak seneng nyifati Allah wabian. Maksudnya lo Allah terus dikai berarti Allah wabian. Nak ndekne jaluk ra diparingi nunjukno nak manusia ku lemah. Ya. Nganakno karepe yo ora iso. Umpama jaluk ora mesti disembah. Intinya wong niat takarub tenan ning Allah, jika Allah yo dadi takarub mergo nyekseni atine Allah. Nak dicegah saka peparinge Allah yo dadi takarub mergo nyekseni lemahe awake piyam. Ya. Ini apa mata atoka asyhadaka sirra wa mata mana'aka asyhadaka qahra. Terus dari malah ini inti takarub ila Allah. Itu dia kemauan Allah. Nak kue duwe ya seneng, dia wae bukti diparingi Allah. Nak kue ra duwe kepengen apa ora keturutan, yo kue seneng nunjukno nak kue lemah. Ngrasa lemah yo dadi alat takarrub, ngrasa seneng mergo syukur dadi alat apa takarrub. Lah nak nganti kue ngalami waliane iku, nak dikai suwenang. Tapi sekali ra dikai iku terus susah bergolak macam-macam. Berarti ku wata ami cek cilik lan kuwe urung kemawula Allah Subhanahu wa taala. Ini seperti nanti kita lapudi kohanua jika masalah syarun Allah. Jadi wata ami cek kaya wong kafir nah. Jika itu menang naras jika itu. Padahal sing nentokno maslahate ngajak ora ngomong Allah Subhanahu wa taala. Terus lagi. Ida wa ko amin kadzal. Ida wa ko analikane tumiba mingka sangi sira apa zambul apa dosa. Ida wa ko analikane tumiba mingka sangi sira apa zambul apa dosa. Fala yakun mongko ora ana apa zambul. Fala yakun mongko aja ana apa zambul. Aja ana apa zambul sababan dadi sebab liya si kamaring putus asa sira. Liya si kamaring putus asa sira. Min husulil istiqomati sangi hasil istiqomah. Min husulil istiqomati sangi hasil istiqomah ma'aruf jika sertane pangeran sira. Ida wa analikane tumiko minta sangi sira apa zambul apa dosa. Fala yakul mongko sampe ana apa zambul niku sababan dadi sebab liati kamaring putus asa sira. Ya putus asa min husulil istiqomati sangi hasil istiqomah, hasil ibadah atau istiqomah. Ma'aruf jika sertane pangeran sira. Pata japuno moko terkadang ana apa dari kamu kono jampun. Dosa iku kadang-kadang ana iku akhir jampun, iku akhir dosa. Akhir jampun iku akhir dosa. Kutiro kan den tektir apa jampun.
Kira kan sing tekira bodam pun ali kain atas itu. Di gue nak ngelakoni dosa atau lagi dosa ke rasa putus asa masalah ibadah. Jadi misalnya kecil berdosa, apa ibadah rasa putus asa. Iso wae dosa itu akhir dari dosa. Terus nyata nih kalau warai carane para pangeran. Hidup itu oleh ulama-ulama yang para pangeran dihitung per hari. Nanti tambah para dihitung per menit, tambah para dihitung per detik. Artinya setiap saat, misalnya gue esok bermaksiat, setiap saat itu segala perilaku kita adalah akhir. Ya. Setiap saat itu ada kemungkinan segala perilaku kita itu yang paling terakhir. Kadang wong tobat itu lucu, ruang tenan. Misalnya wong duwe maksiat senengane delok wong itu, duwe maksiat senengane bodoni wong. Orang soleh itu digodongin. Wah aku seraba kali iso ngilangi maksiat iki jadi hobiku. Wah jadi nopo? Tapi dene gobloke misalnya wong semania wong itu, maksiat itu gak iso lepas kok delok wong itu. Padahal dene misalnya seneng delok wong itu. Aku seraba kali iso ninggalo dosa delok wong itu. Ora iso dosa ngene. Misalnya seneng dene maksiat. Dia ketika pubernya masih, umurnya masih, ngirane kan misalnya umur 30 tahun, nyongkone paling aku mariku nek umur switra. Berarti dia kan gawe loncatan umur 30 nanti nopo switra. Paham ya? Lalu cek goblok ya. Warga aku itu soban niku mari kowe ngidok nak sahabatku silang, iku umur 70. Cek goblok ya gawe loncatan umur 30 nanti kita switra. Iso wae bermaksiat dina Senin jam 8. Iso wae kok pas dekne istighfar, misalnya terus Gusti kula kok amel maksiat ae. Nah pas kowe istighfar kudu yakin bisa saja tadi dosa terakhir. Lah nek dosa terakhir berarti ke pas istighfar terus mati, ya iku dosa terakhir berarti terakhir istighfar. Jadi artinya apa? Orang itu disuruh ngitung hidup itu per detik per menit. Jika kamu punya optimis ketika melakukan kebaikan, misalnya bermaksiat istighfar, iso wae iki dosa terakhirku, pas aku mati, pas aku istighfar. Dengan teori ini, misalnya ke dosa lah ya wedi. Jangan-jangan ini dosa yang terakhir gue nutup nyawa aku. Gue pas sampai istighfar, gue mati. Aku paham ya, meskipun ngoniku ya orang beruang ya, tapi harus dilatih. Nah, kalau tak cerita tentang hadis Sahih Mu'ad bin Jabal, ada 3 sahabat termasuk Mu'ad. Setiap sowan nabi itu gawa. Gawa ini wonten malaikat sing nyiupi. Ya khosiyat bil malaika sing nyuki sahabat-sahabat. Ketika ditanya Rasulullah, "Kowe di amalan apa kok nganti aku ngerti malaikat ngawal kowe terus?" Dan aku dikandani pangeran besok ben niku mau sak jengkal makom mbek para nabi. Serene Mu'ad, "Fawwah, saya itu tidak punya amal banyak salat, banyak puasa. Tapi fawwah la ahtu khutwatan illa wa azunnu alla ahtu wa ukhra. Wala alqimuluk matan illa wa azunnu an la asiroha." Kulo niku Kanjeng Nabi boten nate melangkah sak langkah, kecuali saya tidak pernah yakin apa bisa melangkah berikutnya. Karena per detik dari hidup saya, per jengkal dari hidup saya gantung ning rahmate Allah. Jadi aku nak mlaku langkah jebret, boten yakin iso ngelangkah menang. Mergo setiap saat saged mawon dibungkus nyawa kula, saged mawon ora iso mampu melangkah malih. Akhirnya betapa ta'aluke piyambake kalian rahmate. Kulo nggih boten nate ngunyah makanan kecuali boten yakin iso ngeles. Iki wong ora iso kaya mentang-mentang sehat. Wong sehat kok mangan akeh iki terus iki nopo. Aku sehat iso mlaku wae, dikudu ana masalah kesehatan, ana masalah macam-macam terus. Itu tidak ada wali, jadi tidak ada para pangeran, mesti kakian poso atau kakian jaga, terutama masalah rasanya hati. Kalau buat nanti melangkah tak langkah, kecuali tidak pernah yakin apa bisa meneruskan. Karena bisa meneruskan melangkah, ngenteni kudro Allah yang baru, atau rahmat Allah yang nopo yang. Sementara setiap saat rahmat itu bisa diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu juga masalah dosa, jadi eleng-eleng nak durasi dosa. Kenapa Anda bikin perasaan ini dosa? Aku ora iso ninggalo dosa wong ijek nom. Tapi kan bisa saja bariku kowe mati kan setiap dosa yang mungkin akhir zambin, akhir dosa.
setiap taat ya mungkin akhir taatin mergo bariku mati. Jadi setiap hidup itu kemungkinannya dosa ya terakhir, taat ya apa? Terakhir. Nah itu yang menjadikan gue istiqomah ma'aruf jika ya sing dadeno istiqomah ambek pengeran karena setiap jengkal hidup Anda mbok kuatirno itu yang terakhir. Nah, tentu nak kowe kuatir yang terakhir, kepengen terakhir itu dalam keadaan apa bang? Wallahu a'lam. Iza aratta nalikane ngarepno sira. Ayub ta ing yen den buka laka kedue sira apa babul jai apa pintu arep-arep rahmate Allah. Iza aratta nalikane ngarepno sira ayub ta ing den buka laka kedue sira apa babul jai apa pintu arep-arep rahmate Allah. Fashhad mongko nyekseni ya sira. Fashhad mongko nyekseni ya sira ma ing perkara minggu kang saking apa. Ilai kamaring sira. Fashhad mongko nyekseni ya sira ma ing perkara minggu kang saking apa. Ilai kamaring sira. Wa idza arata lan alikane ngarepno sira ayub taka ing enten buka laka kedhe sira apa babil khaufi. Apa pintu wedi pengira. Fashhad mongko nyekseni ya sira. Fashhad mongko nyekseni ya sira. Ma ing perkara mingkakan saking Allah mingkakan saking Allah ilaihi ma mingkakan saking sira fasad mongko nyekseni sira ma ing perkara mingkakan saking sira ilaihi maring Allah wa baleni ida aratana likane ngarepno sira ayub taha ento den buka laka kedue sira apa babur jaya apa pintu angen-angen ning rahmate Allah fasad mongko nyekseni sira ma ing perkara mingkakan saking Allah ilaihi maring sira. Wa idza arsalna nalikane ngarepno sira ayub taha ento den buka laka kedue sira apa babur khofi apa pintu wedi fasad mongko nyekseni sira ma ing perkara mingkakan saking sira buat sekseni ilahi maring Allah. Di mana nih ngaten? Kowe nak kepengen hubungan be Allah nganggo hubungan roja, anane wedi mau seneng pangeran. Kowe iki horok mati pangeran iki. Nalikane kowe kepengen ibadah nganggo jalur kau bagi pangeran, iki ngopo kelakuan kesalahan sing lakoni kowe ning dunya apa Allah. Misalnya ngaten. Rasanya cinta sana poro yang ini. Misalnya sama saya tak betul. Kanjeng Nabi utai sedar temporo Nabi itu raja dini Nabi itu tanpa ikhtiar. Ngerti-ngerti jadi Nabi itu. Jadi kita ulama wali yang itu tahu ikhtiar konstitusi dunia menengah. Jadi ternyata hati kita dibimbing di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ora tahu berjuang mati-matian kepengen ngaji, kepengen ngaji. Orang kepengen sedekah, justru orang melarat kepengen sedekah. Artinya ada reputasi Tuhan di mana kenangannya mau memberi jamu. Ketika Anda tidak ini. Kalau gue lungo, ya tahu bayang sampai sedekah, justru orang melarat gitu. Gue lungo, ya kepengen pokok, justru pengen ngelakuin itu. Ada banyak bukti bahwa Tuhan itu memberi kita tanpa syarat, tanpa didahului oleh amal. Tapi wali aneh, nak kue wedi ibadah jalur kau, kue wedi didahului Allah penyembah, ternyata kita sering ramai di sini Allah nganggo napa maksud. Hanya ada keburukan kita, yang kita berikan yang bumi ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah namun kali itu imam nganggo jalur roja, wa imam nganggo jalur napa kau. Tapi sebetulnya dua ibadah ini sama-sama resiko. Makanya kalau ingin roja, pilih rahmati Allah yang gue. Nak kepengen kau, pilih kelakuan, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi disebut, saya nak kepengen roja, sekseni apa sing sangka Allah yang gue. Ini panjang paling angel, tapi tidak ada para pengeran teman. Misalnya ini, waqalu alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Medikane ulama-ulama sing ahli tauhid. Ketika wong wis pengajian, kali ngaji iki ngaji kita. Terus wong mondok nang pondok ini maslahat. Terus kiai ini aku ngerasa, wong iki mondok mergo
Liru. Sedurunge kenal kiai iku wis ana gejolak hidayat sing dadekno kepengin mon. Sebab itu berarti hidayat ini sedurunge ketemu Pak Kiai, ada gejolak hati dene kepengin ngaji. Kiai ini wis GR banget wis ngaji, nyongko hidayat itu kode ini. Padahal kowe sedurunge kenal aku wis kepengin napa? Berarti Allah di reputasinya kayak hidayat menusuk tanpa gantung kiai, tanpa gantung nabi. Sayyidina Umar sebelumnya ketemu kanjeng Nabi itu dia gejolak hidayat. Mau krungu, mau cone Quran sangka ati. Nanti disebut hidayat itu namun saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena ditebak itu ora iso, mau anane min Allah. Umpama rasane Allah mboten sak. Ya umpama rasane Allah mboten apa mboten sak. Lah anak delok reputasine Allah nyukani hidayat misalnya Wahsy sing bajingan ngoten mateni Said Hamzah diparingi hidayat. Sayyidina Umar sing preman ngoten diparingi hidayat. Sunan Kalijaga sing kenali Sunan Bonang mergo begal diparingi napa hidayat. Nah ngono hidayat itu tanpa syarat bener sih. Iki ruwangan. Hidayat itu tanpa syarat bener. Jadi ngerti-ngerti wong iku untuk napa? Meskipun resiko pemikiran ini benar, begitu juga maksiat. Maksiat itu senajan orang yang maksiat, akan ngerti-ngerti dia nopo maksiat. Itu betapa itu ta'alluq, namun kalian rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau ceritanya di beberapa contoh ini hadis sahih. Ada seorang zania, lonte, tukang maksiat ini. Itu mulai saking aktivitasnya sebagai WGL. Rata-rata riwayat itu menyebut perempuan. Ada yang mengatakan riwayat ini lelaki, tapi sama-sama sepakat ini orang-orang nakal, orang hidup bilang orang nakal. Bareng tenggalan, dia ngelak banget. Bareng ngelak banget, dia medun teng timur mobil. Ya, ini bareng teng timur tengah. Lalu itu dia ngerti asu melet-melet, terus ini cara berpikir asu ini ngalami kaya cinta. Dia medun teng timur, nganggo sepatu putih ini, kok belum dijubukno banyu diumpet. Ini nggak dia tidak tahu, Allah itu tidak tahu. Allah matur nuwun perkarane ana hambane rupane asu diumpet. Ya Allah diparingi napa tobat dadi wong dadi wali niku. Itu kan kita tidak pernah tahu. Nanti ketika ulama Allah itu kadang ndadekno hidayah itu pas wonge maksiat. Pas kue to'at kadang didadekno sesat, itu mau pas maksiat kadang untuk hidayah. Pas to'at malah mau didadekno ujub, didadekno nopo som. Ya wis padha ra. Wonten cerita malih sing masyhur ing dunia ilmu sholawat. Ada seorang ulama mimpi ketemu Rasulullah matur, "Tung aku salamku kayak iki." Di kampung ini. Ternyata yang ada di kampung itu hanya seorang majusi. Sing saking gendone iku anake kandunge dirabiti. Majusi rojo juga anake ya. Wong ora ora pengira, rasul iki tak rumah bareng ayu dirabi wong liya kok goblok aku iki dirabiti. Ya ora ora lirane. Nah, tiap HP malam pertama itu ada seorang janda moro-moro. Betul. Tiap diparani tiang majlis ini mulai. Engkau akan kecilok rono menang. Hingga si majlis tadi terganggu. Malam pertama ini terganggu. Walhasil 3 kejadian ini dari majlis ini ngejar cawe itu. Mau sebut. Dari dikejar di dalam. Ditakoi. Mbah kaya ngopo jenengan umur-umur tinggal kula. Aku nak eling anak kula niku kelaparan, kula kepengin njaluk jenengan. Tapi nak eling jenengan majusi kula seorang muslimah, betul itu ya. Tapi anggap dugi dalam anak kula nangis kepengin apa? Akhirnya mau majusi niku, "Mbon Mbah jenengan teng mriki mawon terus dicukupno makanan." Padahal dia seorang kaya raya. Ditero dhewe. Dicukupno makanan, ditero dhewe dibantu. Lha iku terjadi Allah syukur. Eling-eling wa kana Allahu syakiran alima. Allah zat sing paling gampang matur nuwun. Jadi Allah pangeran lagi zat sing sifat paling gampang napa matur.
Ini sifat Allah napa asyakur napa asyakur sing gampang matur. Jika ada makanan diterus, saat itu juga ingin untuk diterus. Terus ora itu ngumpuli anak terus jadi wong. Jadi wali tadi wisu erono sowan. Ketika dijawab Majusi sampai wali itu janggal, mosok Rasulullah salah ya. Titip salam waktu wong nopo. Ini wis ngomong. Akhirnya nak si wali tadi matur, kula niku kan nyampe no salam teng jenengan. Jenengan niku gadah ngamal nopo. Ya umat sisi mau cerita, asyhadu anna rasulaka rasulullah haqqan. Aku nyekseni nak Rasulullah Muhammad Rasulullah. Sing tak lakoni iki ora ana wong roh blas kecuali aku mek wong iki. Kok nabi murah berarti nabimu nabi tenang. Nabimu nabi dawa. Jadi itu. Lagi itu ora tau ora. Hidayah tuh pas sampe ngeloni anak. Ana ngalami kejadian sing dadekno dekne entuk napa. Begitu juga cerita-cerita yang lain. Misalnya Sahara itu Fir'aun. Dekne itu disewa Fir'aun kon ngalahno Musa. Disewa dibayar kon ngalahno Musa. Paham ya? Bareng wis perang tanding mbek Musa, dekne duwe watak sopan. Itu ketika mau perang tanding yang tentu dia disuruh ngelajahno Musa malah imma an-sulfiya wa imma an-nakuna nahnul mulk. Monggo jenengan sing mulai riyen napa kula. Fir'aun sempat kaget. Mungkin tukaran kemalah napa? Sopan. Akhirnya baru kayak dekne roh Nabi Musa kepengen sopan dadekno Allah maringi napa? Lha wong ning pertandingan sing didesain maksiat dan dia sendiri niatnya napa? Maksiat. Nglawan Nabi ra maksiat gede, tidak maksiat. Malah dadekno dekne entuk napa? Nanti sampai nak lagi maksiat. Ojo kok terus nganggep pintu hidayah ditutup. Tapi wali itu nak lagi doa atau coba songkok itu segala-galanya. Iso wae doa tembuh dipenuhi bersifat wujud sampai nopo tatap. Paham itu? Eleng-eleng. Ini ilmu hati itu terus. Misalnya gue senang sedekah duit muatan. Kadang pas kita sedekah nyongkok mungkin ada duit agak mangan. Berarti terima sedekah. Wah, bagiannya gue ngerasa jadi pengeran. Padahal mau merambil sedekah, kabeh wong ya tetap untuk jatah rezeki sangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu paling repot. Jadi ketika dampak doa bagiannya sombong. Ada ulama-ulama hati mengikan maksiat tinggal jeno hati tunduk ning Allah. Iku luwih apik tinimbang doa tinggal jeno apa sombong. Ini ruang tenang. Nanti kita doa itu teman-teman mari sombong. Bang, mungkin itu nyata. Sama arah kita jajal. Sampai jajal toat seminggu. Bukan sampai itu ya seminggu mau. Dia nak dino foto, nak minta rezeki. Seminggu mau. Nanti kamu akan melihat orang biasa ini yang layak melayani kamu. Seminggu ya rasa sih. Pemenang setahun. Mana kalau di kiai rapat itu senang dilayani dia. Misalnya kamu suwengi sholat tahajud, dino foto. Seminggu mau. Nanti kamu terus merasa orang lain itu yang perlu melayani gue. Noto mobil, noto sandal. Alasan gue ngerasa gue soleh. Itu ngerasa gue apa? Kan lucu kan, soleh Anda kamu didikasikan, kamu muni lillahi ta'ala. Tapi ngerti-ngerti kalau perasaan, aku ora pantes melayani wong liya, pantes wong liya selain. Artinya taat ini kan menjadikan ada ujub kan. Gara-gara kita taat seminggu, nganggep wong liya perlu melayani gue, itu ora perlu. Gila. Kemudian atau atom setahun, uang kono atau bukan pura gelem, uang orang hormat uang poso. Artinya gara-gara ke poso mau duit hak ngerosot duit hak uang liang layan. Padahal ke mau pas poso muni lillahi. Aku paling repot. Ayo mulane uang nak taat ke temen, nanti dipimpin setan, ngerti-ngerti gara-gara taat iku koyok ngerosot berhak nopo tidak. Itu juga mau nak salah, wong dia salah ning kowe kok jojo gede. Misalnya kowe nyeluk wong ora moro, nyeluk dia iku ora moro dijo enak. Padahal kowe misale diwajib kowe kadang diundang wong, gak teko tenang ae. Gara-gara lalu lucu institusi yang kamu pakai alasan itu karena Anda taat. Sing jarimu taat itu lillahi. Penjarene lillahi ta'ala kok terus ngerasa berhak dilayani. Nak wong liya salah dene muring-muring. Tapi nek dene salah biasa wae. Kok nganggep wong liya sak ngito. Iki
disebut taat sing dadekno sombong, taat sing dadekno napa? Mulane hikam ini nanti cerita, ya kitab hikam nanti cerita. Murid Abdul Qasim Al-Junaid ini itu senangane ibadah, rino ibadah, beribadah. Tapi bertahun-tahun gak usul yang Allah. Abdul Qasim Al-Junaid ini ada melakukan yang pasal keluyuran biasa, yang pasal kumpul-kumpul yang bareng takok pulau ibadah tenang kok boten usul. Dari Abdul Qasim, usul itu kayak adol kacang yang pas. Adol kacang yang apa? Terus wong tadi cilik sing miso iku mbok iki. Itu sing belum miso ya aku tak iki. Wah, saya murid wah betul mungkin nih. Ya pokoknya ngono, narang ngono kira iso usul. Ya kira iso usul. Karena yang mencegah dia usul adalah ibadah dia. Gara-gara nak bunyi terhadap dunia dan lain, dia merasa gak pantas dagangan yang pasar. Gak pantas punya uang. Gak pantas mengalami hal-hal yang gitu. Itu kan paradoks kan. Muni ibadah lillahi ta'ala, ternyata tahu-tahu dikompensasi jadi perilaku sosial. Anaknya berhak dihormati, berhak disanding. Misalnya hafal Quran. Apal-apalan dewi sing jarem kowe iku niat tentang korup ilau. Tapi ngerti-ngerti lah ana wong nyinggung terus nyinggung tenan. Atau dilayani terus. Padahal kan lucu kan. Kowe muni apal lillahi ta'ala tapi tahu-tahu jadi perilaku nopo sosial di mana Anda harus dihormati. Wong liya sing kudu hormat. Kowe koyo ora wajib hormat nek wong liya. Dal nak kowe ahli Quran tenan mestine paling lakoni apa waqfit jana hatta limalik ta'ata minal mu'min. Itu paling angel, jadi paling angel yang toat itu didesain embek setan supaya toat itu jadi alasan supaya toat itu jadi alasan apa? Karena penyakit toat itu ujub, penyakit toat itu apa? Ujub. Wali-wali ini maksud tenang. Kuat wali ini marah kuat. Saking kesini ngelawan apa? Ujub. Biasa, ujub itu mesti teko piyambak. Nek ujug niku teko napa? Mane laten ya. Laten taat iku over. Kena over, kowe mesti ngrasa untuk tak privat saking Allah Subhanahu wa taala. Itu bahaya. Wong ora muni taat lillahi taala kok jadi ning. Rubama apa saja terkadang maidai sapa. Rubama apa saja terkadang maidai ka ing sira. Filailil qabdi ing dalem bengine kobet, bengi kang iku adoh saking rahmat. Kobet niku manane adoh saking peparing. Filailil qabdi rubama afada terkadang maidai ka ing sira. Filailil qabdi ing dalem bengi adoh saking peparing. Kobet niku manane wong sing lagi adoh saka peparing. Apa ma perkara lam tastabit kang ora ngalap faedah sira ing ma di isra binahari pasti ing dalem padange rinane parke peparing rinane padange parke peparing la tadruna ayyuhum aqrabu lakum la tadruna orang ngerti sira kabeh la tadruna orang ngerti sira kabeh ayyuhum taibine wong akeh ku aqrabu luwe parek lakum kedue sira kabeh apane naf'an apane manfaat. La tadruna orang ngerti sira kabeh ayung tebine wong akeh akrobu luwih parek lagu ngerti sira kabeh apane naf'an manfaat. Jadi kadang pokoke ning istilah tasawuf ya nak qabdun niku adoh saking rahmat, nak bastun niku nembe jungkar saking napa. Ketikane hikam kadang kowe itu diparingi ibadah lebih dekat Allah pas lailil qabdi pas adoh saking rahmat. Mergo dadekno tadarruk, dadekno sopan ning Allah Subhanahu wa taala. Sing ora iso mbok dapatkan saat akhir rahmat. Di saat akhir rahmat. Dari kadang tiang satu itu iso iki kabeh. Wes kok kamu dijanji wong urip ora jelas kabeh. Tak bisa nak ngeneng kowe kabeh malah enak. Dadekno kowe ape nyaman di Allah Subhanahu wa taala. Mulane jarene hikam nak makhluk lagi ra seneng kowe. Iku pecut sangka pangeran ben kowe gak nyaman mbek makhluk, tapi kon nyaman namung ambek Allah Subhanahu wa taala. Iku disyukur ya namung tak iso ketinggal iku disyukur. Alhamdulillah kula dipaksa Tuhan untuk mau asik jagungan mbek Allah. Jagungan mbek menungso ora ono sing nampa. Paham ya. Iki wonten mawon urip wis gampang mawon. Tapi nek lagi tonggo-tonggo seneng anggap mawon mati Allah digilar ning bumi. Wong ra kanggo ngene kok anggere wong napa dosen. Padha api.
Cuma lailil qabdi niku luwes dadekno tadarruk ning Allah Subhanahu wa taala. Kulo ngrasakno tenan iki dijilat urip terjadi. Kulo piyambak nek misale duwe karep terus anak kulo bojo kulo bawa liya tidak sesuai rencana. Iku seneng. Seneng kulo karena itu dadekno nek aku ora iso ngendhalekno diri. Terus nek ora iso ngendhalekno dunya bukti kita namung kawula nek Allah Subhanahu wa taala. Kadang lagi itu yang rasa kawula nak sering duwe karep ora kesampe ora kesampe. Begitu. Lan pokoke nak ngaji hikam jadi kabeh sing dadi takdir manungsa iku kudune dadi alat takor. Ya kudune alat napa? Misalnya ke loro keping sihat ora sihat. Oke, saya kurang pengiran tenan keping mari ora iso. Iku ya takor. Tapi ketika engko kasil ke mari terus syukur ya takor. Jadi disebut lailil qabdi yo kudu dadi takor. Nah, lailil pasti yo kudu dadi napa? Ane kena urip diutang kabeh tak kabul kajate sanggup bae iki iki tak perlu pulo nopo-nopo kok boten kesampe. Wis semua normal ora tau kabut jero-jerokno wis Mataliul Anwar al-Qulub wal Asrar. Mataliul Anwari utawi nggon metune, nggon terbite pira-pira nur. Nggon terbite pira-pira nur iku al-Qulub pira-pira ati wal Asraru lan pira-pira rahasiane. Awal sangka terbite nur iku manggone sangka Mataliul Anwari utawi nggon metune pira-pira nur. Mataliul Anwari nggon metune pira-pira nur wal qulub pira-pira ati wal asraru lan pira-pira rahasia. Nurun mustaudaun fil qulub. Iku madad minan nuri alwarisi min khazainil buyut. Nurun utain nur cahaya nur mustaudaun alhamdulillah kang den salahno kang den tinggal istiqan ditinggal kang den letakno fil qulub ing dalam pira-pira iku madadu utawi asal usulen nur madad itu asal usul sing sifate rahmat iku madad. Jadi madad itu asal usul sing sifate rahmat. Kasus begini Quran sebut kullan numissu haula'i wa haula'i min ata'ina wa habis. Wa maka na apa rabbika napa? Jadi imtad itu peparing napa? Peparing. Nurun utai nur mustaudaun kang den letakno kang den salap fil qulubi ing dalam hati. Maka dulu iku utawi asal usulen nur. Iku minan nuri saking nur alwari di kang tumeka. Tumeka min khazainil ghuyubi sangka khazanah alam ghaibe dunya iki min khazainil ghuyubi sangka khazanah alam-alam ghaib. Mesti alam-alam ghaib ya alam-alam aras, alam-alam Nurun utai nur mustaudaun kang den salano fil qulubi dalam ati iku majadi iku utawi asal usul. Iku minan nuri sang nur alwari kang tumeka min khazainil ghuyubi saking pira-pira khazanae alam. Dinur sing tumeka ning ati. Dadi duwe ibadah kok nganti duwe nur. Mesti nur iku berasal saka khazanae Allah ning alam gaib. Mesti alam gaib mriki boten bahasa Indonesia alam gaib alam setan jin boten alam gaib alam sing boten musyahad. Alam sing boten apa musyahad. Kalau tak cerita sih, kalau nerjemah Quran, paling susah nak nerjemah barang gaib. Barang gaib nak bahasa Indonesia itu artinya apa? Jin. Padahal gaib ning Quran itu maknanya apa? Gini kok kaya alam langit, swarga neraka, alladzina yu'minuna apa? Itu. Jadi kalau itu susah. Kurang ajar tenan bahasa Indonesia. Oh iso ngerti-ngerti gaib itu artinya jin, setan, demit. Padahal gaib ning bahasa Quran itu maknanya yang tidak di indra, itu tidak kasat mata nih, tidak kasat mata. Kayak swarga neraka. Nah, ini ruang tenang. Uang nak ibadah nganggo nur, itu mesti nyaman. Dan nur ini mesti kolanya far. Di contohnya nyata yuk, ini sing keluar asal. Di bawah ini urusan ibadah roh. Saya sebagai manusia dia wedi mati suul khotimah gitu. Wah. Saya tak rewangi ini yang dibeli aku dengan ahli neraka. Buat
Terus aku misalnya wis sholat, wis alim, wis macam-macam Jibril itu kan aku ahli neraka. Wah, rugi. Terus iya lah jadi ahli neraka itu. Mesti nur itu teko. Aku jadi ahli neraka itu ora mesti. Tapi nak muni Allahu Akbar itu barang mesti. Kalau marai carane takor itu. Misalnya sampean sholat Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Itu nyata. Coba nolih, ini itu nomor. Nyatanya adalah buktinya Allah gawe langit ini. Berarti Allah Akbar. Kue wujud terus diwujud lagi Allahu Akbar. Terus kabeh bukti Allah Akbar. Itu sing luwih jelas. Nah kemudian Anda mikir diri Anda, engkau nang olehku sholat rasi tompo Allah. Engkau nang aku tak rewangi ini tetap ahli neraka. Nanti kamu akan punya hitung-hitungan nur. Aku ahli neraka ora Allah. Wong iku ora mesti. Umpama mesti iku yo ora iso batal status Allahu Akbar. Lah nek ora iso batal berarti ke pas Allah Akbar kudu tak nyaman-nyaman umpama ke ahli neraka pun Allahu Akbar tidak akan menjadi batal. Pancen hakikate Allah. Mulane Jibril nate dinya kalian ada seorang ahli neraka. Dia di neraka ratusan tahun. Mbak Allah diutus Jibril. Aku krungu kawulaku wiridan ya Hanan ya Manan fi qari jahannam ning gone telengin neraka. Jake parani. Bareng diparani Jibril takok. Ya fulan. Kowe dilebokno neraka kok iki wiridan ya Hanan ya Manan. Jabe pemuda itu ya Jibril itu kok aneh. Wa halil Hanan wal Manan illa wa masa aku pun neraka zat sing paling Hanan, paling sayang, paling parek gak tetep sampeyan. Walil Hanan wal Manan illa Allah sing gak sing iso paring rahmat sing sifate welas asih ramu Allah. Akhirnya Jibril matur Gusti yang niku aneh. Kula tangkleti dekne malah jawab la ya Jibril gak sing paling peparing mu Allah. Kok malah kok takokno sebab aku wiridan. Sampai Allah itu ya Jibril kandhani wong impun wiridan ing swarga. Tawarai nek rokok pen rada rapati suwe pasti. Itu artinya apa? Dan cerita hadis itu saya baca di Musnad Ahmad. Itu yang menginspirasi saya tidak takut suul khotimah, tidak takut masuk neraka. Masuk neraka tak kira mesti. Umpama yo lha iku iso batal barang sing jelas rupane Allahu Akbar. Ya iku jenenge niku. Jenenge apa? Anda cara memandang Tuhan sudah dengan tidak kamu kaitkan dengan diri Anda yang profan. Tidak jelas. Tapi setan serangane ngoten niku. Wes rewangi ngono nang dibeli keto imo gledek arjin rokok. Itu setan. Terus akhirnya kok ibadah gak pati tenanan. Lho wong kawula nyifati Allah ora pati tenanan. Mestine kudu tenanan. Allahu Akbar, alhamdulillah. Eleng-eleng niku. Mulane ciri utama malaikat hamalatul ardi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Mereka maca tasbih tenanan. Padahal para malaikat yang hamalatul arsy pun tidak yakin kalau dia itu orang baik. Tak ceritanya ini, kaji Nabi pernah tenggine ngarep multazam ngarep kabeh. Delok Jibril itu tak manuk emprit. Padahal Jibril kurang kondang tak manuk emprit. Dulu gedhe nanti kal hasiril bali kaya napa kuasa sing rusak. Orang Jawa ngelemprak, orang Jawa napa kita kok iki kanjeng Nabi mah ada ya Jibril kok nganti ngene iki piye. Kondo ya Muhammad aku itu gak tahu yakin apa status saya seperti itu. Iso wae setiap saat aku dirubah pangeran pun dadi setan ayo dadi setan. Pun dadi matrudan ya aku ditolak pangeran. Nah ini ngene multazam supaya statusnya dia Jibril diabadekno selawase. Karena Allah iso wae ngrubah dene dadi setan. Itu jadi hamba yang diusir semua. Jadi jangan kira Jibril berproses aman, berdekat pengiran, bosan. Tadi Nabi nanti di Mi'raj, mengerti malaikat Mikael di ngoten. Ternyata malaikat yang dekat-dekat Allah di langit itu berdiri di pengiran tak ngam. Itu semua ya khofu narobbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'mar. Jadi mereka itu dekat pangeran, tapi sifatnya tetap ya khawfura, rabbahum min fawqihim. Mulai wedi pangeran tenanan. Lah wong-wong sing ning bumi malah lucu kan nak muji Jibril, sundolane Mikael, padahal mereka orang-orang yang takut pangeran. Karena setiap saat iso Allah ngedikan kun, terus segalanya rubah.
Jadi segalanya nopo? Eleng-eleng. Leku nur. Jadi jangan kira Jibril terus puisi, nah aku ini selawat cerita itu. Lu mau Jibril latih ngono ya orang malaikat pilihan kan, karena dia ucap kan. Jibril dia pol buat ini betul. Nani alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa jadi malaikat-malaikat sing ning sore aras pak kuwat banget sebenarnya. Karena setiap saat iso dirubah sesuai kersane Allah orang jadi malaikat. Nah, dari segi ini setan pun sebenarnya ada harapan tobat. Nanti cara orang tasawuf mau setan belum tobat, gak Allah ya ditompo. Masalahnya setannya belum tahu apa, setannya belum tahu orang. Karena Allah tidak bisa didikte oleh apapun. Ini itu masyhur ketika setan begini pentingnya di sudarson itu. Setan itu kamar salis, setan itu senengannya merovokasi wong sing tukang perang. Wong kafir nak perang diprovokasi setan supaya maneni wong Islam. La ghalibalakumul yauma wa inni jarul lakum. Hei wong kafir, wani yo Muhammad. Wes tak bantu. Falam mataro afi siatani, maka soala afi sayyidi. Wa qala inni karium, inni arama la tarawna inni akhof. Eleng-eleng. Jadi sak takwa-takwane sampeyan tak wedi-wedi sampeyan yang pengiran cek wedi setan, cek wedi nopo setan. Ku setan tau roh swarga, roh tenan kedijayane Allah Subhanahu wa taala. Setan muka sapa wong dene roh tenan kekuasaan Allah. Makanya ketika pasukan Islam mbek kafir ketemu, setan bila wong kafir. Barang wis duel tenan, setan roh para malaikat e. Naka soal lagi, jadi mulai mundur. Ini aroma la tarawna. Wah, aku roh sing ora roh. Ini aku ora roh. Alamin aku wedi tenan. Ternyata setan putra Jibril lawan iki. Jadi setan sing ngono iku. Mayu. Lucu kan? Falam mataro asil nama siakani naka soala abudai wa qala inni bari minkum inni arama la tarawna inni akhaf. Itu setan. Jadi setan itu wedi ning pangeran luar biasa. Wong dekne tiap bodoh anak Adam. Bodoh anak Adam terus anak Adam ini maksiat. Dia ucap nangis. Bejo kowe maksiat tapi nak istighfar terus bisa disebut. Lah anak Adam terus sujud. Kok sujud pangeran gelem nak aku ragu. Makanya ratusan tahun mungkin ribuan tahun setan itu kepengen tuh. Mulane masyhur kalau nanti cerita bolak-balik cerita setan itu berkali-kali minta Nabi Adam, Nabi Ibrahim supaya mediasi setan. Ini ditompo tobat ya Allah. Ya Ibrahim, anta khalilur rahman. Berilah aku kesempatan tobat. Matur nang pangeran jenengan udah kasih pangeran. Dari Ibrahim aku rawani. Kuwi aku mengirawani. Setan itu masyhur berduda ae nopo mes. Tapi mletene ngono iku kok. Kere rawuh ning Nabi Musa. Setan. Nabi Musa itu masyhur Nabi Kalimullah. Nabi Musa itu secara pentingnya wani matur pangeran. Dari Musa yo, aku tak matur. Jadi dari itu Nabi Musa gak simpati dengan setan. Barang Allah napa Nabi Musa matur Gusti kula niki diparani setan bolak-balik nyuwun supados piyambake dibisa napa tobat. Pangeran yo mbok piye hitungane kowe walhasil yo ora apa-apa. Aku setan tak ya tobat syarat itu. Dene sujud ning kuburane Adam. Nggo ngafaro iki dhisik ra gelem sujud ning Adam. Saiki dene sujud ning kuburane. Wong Nabi Musa. Artinya ada solusi kan? Ada apa solusi? Ketemu setan. Studi ya kalimah Allah. Dawe pangeran. Kue kon sujud ning kuburane Nabi Adam. Oh setan ketok asline. Aas di rumah ikan waktu saat itu hanya pengeran ubi itu. Zaman itu urut aku mau sujud mulai mati. Dasar setan. Terus akhirnya bisa kecewa dasar setan. Jadi aas di rumah ikan waktu saat itu. Zaman urut aku sujud gak gelem. Mana saya ingin semua ada yang kuburan malah gak gelem harusnya. Akhirnya nakalnya yang tidak itu. Tapi setan itu mesti pengiran. Jangan kira setan. Kami kalau saya kama kali setan itu sekolah di insani fur falam maka faroh sekolah ini dari minta ini aku warokal. Setan itu wong paling mesti pengiran. Jadi mesti pengiran. Tapi tetap gak nurut. Tapi mesti. Karena apa mesti? Karena dia tahu betul tidak mungkin melawan Tuhan itu tidak mungkin.
Paham? Ngelawan Tuhan itu tidak mungkin. Jadi setan buat di pengiran tetap maksiat ya aneh kayak gue ya aneh tenang. Buat di pengiran tetap nopo. Paham ya lengeleng. Jadi kena jual nur selengasi. Kamu akan menyepelekan barang-barang khawatir. Kue mlebu neraka ora iku makhluk. Nate pemsoben suul khotimah bohus itu khotimah yo makhluk ora bentuk. Tapi status Allahu Akbar itu jelas dan tidak diragukan. Sebab itu gue ngendikan Allah Akbar berarti ngendikan sesuatu yang sangat apa jelas. Sebab itu jangan kotori, jangan ragu oleh hal-hal yang sifatnya pribadi mikir nasib sendiri. Lah aku ibadah ngono iku berarti kowe nur. Terus duwe napa? Tapi nak ibadah mbok taklek ambil barang sing sifatnya makhluk. Kalau nyaman ibadah Gusti nak mbok jamin bu swarga. Nak boten mbok jamin di kula ibadah ra nyaman. Lah Allah takok, lha opo kowe nak mlebu neraka terus aku ra pangeran? Ya tetep pangeran sih. Lah nak tetep pangeran lagi mbok sembah orang, ya tetep wajib sih. Ya wis kena neraka ae tapi tetep nyembah aku iki ape kan? Karena sesuai aturan nak kowe kawula iki pangeran. Tapi nak kowe nak lekno jenengan tak arani pangeran Gusti nak ngono kula swarga. Kali boten nggih, ora tak arani pangeran. Lah wong sing darane aku ora pangeran ning neraka. Lah neraka kan nggih. Paham ya makane ibadah mbek Allah iku coba taklukno. Mbok taklek mbok gantungno mbek nasib piyambak. Aku nak ibadah wis ora naklekno dene jenenge ibadah sing ngangge nur, ibadah sing ngangge napa? Nurun yuksafu lakabihi an akari wa nurun yuksafu lakabihi an asari. Nurun utawi nur yuksafu kang iso kabuka lakabihi sira di sebab nur iso kabuka an asari sange sira-sira asar-asare Allah. Wa nurun lan nur yuksafu kang kabuka lakabihi sira di nur an autobihi saking sira-sira asar Allah. Masalah-masalah apa istilah ini masalah-masalah ilmu usul. Ana nur sing dadekno kowe buka sapa. Ana nur sing dadekno kowe paham sifat Allah. Ngaten maksudnya. Nur itu satu ibarat cahaya sing dadekno sampean kenal pangeran. Ngendikane Sayyidina Ali lauku sifal ghata mattatu yaqina. Umpama aku muka syafa sok gendeng alam akhirat, iku yakin ku gak tambah ning Allah Subhanahu wa taala. Eling-eling, kula nu apal persis lafate lauku sifal ghata mattatu yakin. Umpama sok ben langit bumi akhirat wis dibuka, iku imanku mbek Allah ra tambah. Terus ditinali imanku mbek Allah boten apa. Karena iman mbek Allah wis pakem. Misalnya ngeten ya. Jibril ning alam langit. Terus ana Sidratul Muntaha, Fahosyaha Mahosyam. Alam Sidratul Muntaha itu kan luar biasa. Ini disebut apa? Summa dana fatadalla fakana kau ini apa? Awas. Ini disebut alam langit itu Fahosyaha Mahosyam. Terus gak kebaik. Terus aku ning alam bumi. Ning alam bumi ku wis roh ruhen sapi, wedhus, ula, petu macam-macam. Dan misalnya terus wong jagungan di malaikat Jibril. Wah kondang aku, alam langit itu kondang benar. Penuh dengan jabar-jat, yakut. Penuh macam-macam. Terus takoanku kan mesti ini, Jibril. Lah iya misalnya ngono iku nunjukno apa? Yo nunjukno kekuasaane Allah, gawe jabar-jat, gawe yakut. Karena sing ora yo apa? Yo ngene tak ora yo mulai cacing, ulos, nyamuk macam-macam. Iku yo nunjukno kekuasaan Allah. Sama kan? Sama. Bukan sudah ditinali nak pas mulai itu. Wah boleh. Imanku kok iman itu berbeda. Kok sakit? Apa doa ini dengan alam kono misalnya kekuatan ya. Apa nih ini rumput. Darah berdoa. Tidak ada oleh masyur orang mulai itu kalau ditingali. Wah aku dah cukup doa lagi. Imanku ya rata tambah. Doa asilat ya rata tambah. Darah berdoa. Dan jiwa itu juga kekuatannya. Lain masyur lauku sifal kotok masat yakinan. Aku ada di Sidono Arab, di Sidono Sidratul Muntaha doa di sini kebijakannya, menunjukkan kedijayaannya. Lalu tertanam tenang, maka lagi finali. Gara-gara mau bayang no. Ketika malaikat Jibril rawuh ning bumi, dia kan yo plesir. Masya Allah, Jibril dunia itu ora langit tok, tapi ana bumi.
Ono kucing, ono wedhus, macam-macam. Mungkin Jibril juga waduh pengalaman baru kan. Tapi misalnya wali diangkat ning langit terus dia berdak, waduh pengalaman apa? Artinya mungkin bagi Jibril datang ke bumi juga wisata kan, wisata religius kan. Kita datang ke langit. Lah, engko naik cocokan dibule bodoh. Lah terus kesimpulannya Jibril. Ya Allah wala kulli syai'in ya kan sama kan? Ya disebut apa ya tanazzalul amru bainahunna kita alamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in. Jadi Allahul ladzi Allah sing gawe langit itu wa minal ardi mislah gawe bumi yo padane langit. Tujuane Allah kok sitok. Ya tanazzalul amru bainahunna urusan ning langit bumi ning swarga neraka kabeh iku mau ta'alamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir ana Allah kuwat. Lan bener sing final umpama aku dijak dolan pangeran ning Sidratil Muntaha ning langit tapi itu mastat tu keyakinanku gak tambah blas. Karena saat ning gone bumi keyakinane yo anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Engko dulu alam langit sing menakjubkan yo anna Allaha ala kulli syai'in kan sama. Jadi sing disebut imane para wali itu kaimani Jibril mengalami masyhur salah satu kotir percaya anak asrof ini sarot Jibril aku wis mobil sangka iki tahu Jibril lan kita masyhur wali-wali nang ngendikan kan aku wis mobil sangka iki sarine Jibril misalnya aku wis ngelani ning bumi ning segarane Jibril kita masyhur satu kotir aku hasan saja ning iku manane kabeh ngoten iki ala paling kon atokan darah podo kesimpulannya anak wa ala kulli syai'in qadir. Ane kita iki ra usah mudalane iki ra usah roh kucing roh kucing roh wedhus roh nyamuk iki ya kabeh nunjukna kekuasaane. Malah kula bayangno umpama kula cocokan mbek malaikat langit. Allah gawe zat gawe yakut sing luar biasa. Gawe alam-alam ning langit sing luar biasa. Iku misale cocokan mbek malaikat, sale rukin cocokan mbek malaikat. Wah, zat iki hamparan mewah. Terus kowe duwe nyamuk. Nyamuk itu wis bolong. Itu paham ya. Inna huwa la yastahi ayyadriba masalam ma ka'udutan sama. Saya contohkan alam jabat sing ngono hamparan. Terus kowe nggo ning langit nggo nyamuk. Lewis cilik ana telalene bolong. Lho nak boyongi telale gajah ya gampang. Tapi nak boyongi telale nyamuk. Wah. Lho ngono iku yo di alat kelamin. Yo metang. Yo piye. Mulane kula wale tenan pikiran, kok mantotokan mbek malaikat Jibril. Dia cerita Jabarjat mbek Yakut ning alam langit. Aku cerita nyamuk. Iku malaikat Jibril gua wah yo tenan. Ora nek bener tidak ya, aku iku imanku wis karo Jibril. Maksud e ora kok terus lete, berarti ora kok duduk perkara ini nak cocokan yo kok padha. Paham ya? Kayak kowe lho, marah ketemu kok cocokan bodoh kan. Yang ngono iku. Paham ya, wong kok cocokan nasib, ya cocokan apa? Nasib. Mana wong marah seneng dolan wong marah. Padahal gak nyelesaikno masalah, tapi terus. Tapi masalahnya kan terus apa cocok. Tidak diutang. Mestinya cara teori akal kalau marah dolan wong sugih ben solusi. Oh, ora iso wong seneng sing cocok. Kok cocokan nasib ku seneng. Padahal gak solusi. Mulane ketenange, mulane kena apa malaikat iki kok diungakno wong ning iki. Mergo wong ning iki yo nyekeni kekuasaane. Allah disebut alladzina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladzina amanu. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ya kok boten siji. Misale malaikat Jibril gawok. Malaikat iki dikaan ora mangan kok ora lesu. Yo kuwat sujud. Aneh tenan. Jutaan malaikat itu ramangan sujud terus kok kuat bisa. Dari malaikat itu kondang tenan pangeran. Mikael itu kondang tenan pangeran. Terus ana Kanjeng Nabi Abdul Khalqi ning bumi. Terus gowo contoh, dunia itu wong sak monaki mangan kabeh. Nyamuk juga jutaan kok ora sing terlantar. Mangan kabeh, iso selingkuh bareng iso pelon kabeh nyamuk. Wes sak monaki ulo, cacing ning sori bumi yo keduman rezeki. Ayo nak kajian contoh. Kira-kira Jibril ya begini, itu ya ada kan? Karuan digawe ramangan, jadi orang digawe makan tapi tetap mangan. Itu kita pengeran ya dia lo biro.
Sulaiman wa nabi nate mlete. Dene saking suci nate nyuwun pangeran Gusti. Beri saja saya satu hari makani makhluk terjadi. Di pulau yang suci, yo dari pangeran. Yang pakaran tak lapangan terbesar di Palestina jinjung ngumpul semua makanan. Terus apa ono pesta prasmanan, gajah oleh mangan, singa oleh mangan, kuwi oleh mangan. Terus kok barang mun dikumpul sak lapangan, Allah ngutus paus biru. London. Tekol juk dipangan aku tak. Dia ada tertimbang. Kulo tak kabeh. Akhirnya nabi kok mboten takut. Lah iya, kowe sudah lagi sepiro. Lah pangeran makani dinosaurus. Iya. Kuwi piro? Urung ngatur uripe iwak teri. Jumlahe biasa nih, Pak. Iku yo ono jogo, yo ono alat kelamin. Yo ono iki, iki piye iki. Aneh gitu udah berjat. Aneh di alam yakut udah berjat. Mulane nang ati Quran kira sama itu napa ya tanah jalul amru baina guna mu di ta'alamu anna wa ala kulli syai'in urusan dunia langit bumi itu berputar kok ben wong roh ben duwe roh kesimpulannya mau kita anna wa ala kulli syai'in wa anna wa qad ahata bi kulli syai'in ilma kabeh dalam lingkup diketahui Allah. Tiga iwak teri 17 miliaran yo mangan. Iso golek pasangan. Yo kok duwe anak duwe entuk. Kok hewan lemah ngono kok urip ning laut. Lha kowe nak delok contoh paling aneh manye nyamuk mbek iwak teri. Nak hiu iso urip ning laut iso dinalar. Karena badannya kuat dia diubang-ambingkan ombak rapo. Kulit iwak teri suwi urip ning tengah laut tenang ya. Lha kok dibrik kok aneh iki. Makane itu masuk ke Syafi'i Qadir ngedikan aku wis ngombe imane napa fitri wis ngombe imane iman maksudnya muga cocokan kok ketimbulane di anak ora ala kulli syai'in begitu juga ibadah haji sodako kabeh iku kudu dadi alat kesimpulan nak kowe nyekseni kekuasaane Allah disebut napa ja'ala wa'ul ka'batal baital haram qiyamal linnas wasyahral haram wal hadiya wal qala'i kabeh Ka'bah tak gawe wong mayoran tak gawe pangeran dulu bukan bakat mayoran iki ora tak takok untuk opo mergo muk ditok-tok tujuane pangeran ja'ala wa'ul ka'batal baital haram qiyamal linnas tak gawe dadi sistem ekonomi gara-gara Ka'bah haji tapi ya juga paham ya maklar-maklar mutawin jadi lu baru kayak Ka'bah itu Amerika yang punya Boeing, direktur Boeing itu bilang, termasuk bisnis prospek berbagai umroh dan haji. Padahal pesawat Boeing itu bergantung dengan sistem notok. Mau musim haji itu tutup, itu direktur pesawat itu susah. Mesti ngelari sih. Musim haji. Ya malinnas, wasyahrul haram wal hadiya wal qala itu napa? Jadi ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil yo kok ben kowe ora ana Allah ku sing pirsa. Ning aturane langit tebek napa bumi. Lha wong kabeh kok digawe kotak. Gak menarik bisa kotak wirang ya ngoten kok. Iku muli ya ngoten mau. Tapi wong sak dunia ini jadi sistem ekonomi kiamat. Wong pasti jadi sistem haji memang jadi itu. Sadar ada duit lah menggoda imane wong-wong kira akeh kasus itu gara-gara paham ya. Lha iki mau Ka'bah itu aneh. Iya, nak wong wedok ayu dadekno perputarane wong merono kok ning nggon sek ngoten. Kan wajar dong wong wedok ayu wong do tertarik. Kerono akhirnya dadi sistem ekonomi. Iki ora mau patu kotak. Mulane aku tak gawe elek hikmah opo to. Ada kan pikir lho, kok penane. Ning padang pasir iki. Bisa napa? Lho nggih to, kaya wisata ning Italia, ning Vatikan menarik kan sungainya bersih, wong wedoke utuh-utuh. Wong tertarik rono kan normal itu. Tapi ora kota, wong coba digoter, waduh, sampe wong tertarik, lha iku pangeran, akhir sama. Jadi malah menarik, malah aneh kan. Lha wong gak ibadah di ngono kok wong. Tapi waktu kota, kemudian kok lha iku nunjukno nek Allah itu kuat. Paham ngeleng-eleng gawe dinario. Lau fisi falaqata mastatu napa? Ya. Mana kalau nunggu buatan kepengen, waktu teng langit buatan kepengen.
Ketangan-tangan umpama jenggen kula nek kenal Jibril kita ajak cocokkan. Tadi dene dicontoh jak bajar, aku dicontoh nyamuk. Kok dene dicontoh jangkut, aku dicontoh iwak poter. Kalau ngono ae cocokkan. Dan itu tidak gawe-gawe. Kalau jauh nama inna wa la yastahi ayyam ini masalam ma ba'udutan sama. Kabeh ulama dawuh pama pokoke maknane langsak dhuwure nyamuk efisirot. Sing luwih cilik dibanding nyamuk. Iwa nyamuk luwih cilik, tidak metan. Nah, terus anak itu malah kebiro. Anak itu sendiri ya di organ tubuh. Organnya ora iso bayangno. Sarape manusa wis suwi, nek sarape nyamuk. Iya, malaikat ning langit yo wiridan Allah ala kulli syai'in qadir. Kita ning bumi iki wiridan Allah ala kulli syai'in. Nur, nah wis ngono iku kowe duwe nur. Lah nur sing ning bumi iki tetep masih dulu minan nur alwaris min khazainil qul. Dadi padha mek nur-nur sing teng alam napa lah. Nak makom wis ngene. Paham ya nak makom. Tapi nak makom koyo bahaim koyo kewan yo repot. Permangan gegek. Kowe nak permangan kowe nak gitu. Terus barang permangan enak. Nak tempat terus susu terus anggap tunggu. Wis sing repot malaikat iki ora ono tok kewan iso permangan anggap. Tangi turu mangan meneh. Engko mau kamlaku kesel turu meneh. Nah ngono malaikat gak gawe ya opo maksudnya piye ora ngono. Ngapang ngene Allah gak seneng wong sing ngapang maksudnya ora sampe opo ning dunya iki. Mane ngendikan Nabi atasau binas syaiton. Angabu sangka napa? Setan. Lah urip nang ngono mangan waras ya. Terkuat aku. Aku tangi meneh golek kanca jagungan. Suwi to barang jelas-jelas cerita khayale nglamune. Ini duit agak enak dulu, duit agak ruwet tak cocokan. Dari malaikat itu maksudnya video. Tapi bisa nak gue yang bumi terus berita Allah Akbar Subhanallah Alhamdulillah. Malaikat itu tidak janggal karena lapat ini yang dipakai juga di alam. Jadi malaikat ternyata sama yang dilapatkan. Ternyata apa? Sama. Tapi nak gue boleh. Duit itu penting dari malaikat. Apa maksudnya? Malaikat itu tidak kenal bahasa duit apa. Bingung kan malaikat? Apa maksudnya? Jadi nanti mulai Allah Akbar, malaikat paham kan? Karena lapat ini yang dipakai di alam. Tapi mulanya nak kepingin malaikat memahami Anda, pakailah kalimat-kalimat yang sama-sama dipakai para nopo. Malaikat. Itu terus kemudian malaikat itu akan menemani Anda. Nahnu awliya hukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Malaikat-malaikat itu sebenarnya aku mati disambut Allah takhofu wala kok jadi para malaikat nahnu auliya hukum fil hayati dunya wa fil aku itu kancam cek zaman ning dunya cek zaman itu ning alamat. Kenapa jaga konco? Karena lafaz yang kita pakai ya lafaz yang dikenal malaikat. Cara berpikir yang kita pakai ya cara berpikir yang dipakai malaikat. Iku bodoh-bodoh nyimbolno anak wa ala kulli syai'in. Karena itu maksudnya innal ladzina qalu rabbuna wa tsumma taqamu itu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la malaikat nalok nyambut. Kok konco? Nah, tapi kan nang bumi wiridan. Jadi kan ngomong ora jeneng kadian. Iki kok ngomong. Aku malah sertifikat tangan. Lu malaikat ngono iku opo wae. Ora paham plan. Malaikat ora ono sertifikat ora. Tapi nak kowe salat apa Akbar subhanallah dari malaikat ini kawan kami. Karena dengan lafaz yang mana kok betul nanti kasih ada BPK. Kuatir tapi sing wis biasa ya biasa. Itu ya rahmati pengiran. Itu rahmati. Tapi pastikan malaikat itu tidak kenal istilah ini. Itu saja. Kalau bukan pastikan malaikat tidak kenal. Kalau BPKP, ono utang, ono duit itu penting. Lu kowe muni duit penting ku ping pira jajal mulai urip nganti mati. Tak cara kowe dicatet. Kowe muni subhanallah mbek duit ku penting ku akeh. Mboten fair mawon. Lu malaikat kan janggal wong ning bumi Allah oleh muni duit penting mbek subhanallah yo. Duit ku penting kan ora ono duit ku sumpah. Kowe ngomong ngono ping pira? Rumah kamu ra dicatet. Bang, semoga di sepuluh pengiran ya, ini baru kayak gitu di kerjanya ada. Ini khataman sedikit soalnya kalau suwun mau ya, jadi kalau ingin berkawan dengan malaikat ya, innal ladzina qalu rabbuna wa tsumma kita tanah jalu alaihim wal malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum
Malaikat dawuh nahnu auliya'ukum fil hayatid dunya fil akhirah. Aku itu kancam, aulia itu konco akrab, wali. Aku itu kancam, di zaman keling dunia, di zaman aku. Kenapa malaikat teman kita? Karena kita membaca tasbih, kalimat-kalimat yang juga menjadi aturannya para malaikat. Tapi tak keling dunia mau meni duit penting, BPKB yang disebut-sebut. Ya itu yang menjadi tidak berkawan dengan malaikat. Karena itu bahasa nih Cina, bahasa nih wong kafir, bahasa nih wong bingung. Tapi kecuali nak buat terus ngobrol beda dari BPKB, gue bangun masjid ini mulai rada kenal malaikat. Tapi apa betul begitu? Apa betul begitu? Pengiran ya, anggap aja pengiran nyepuro itu gampang, orang penting, wawancara bareng orang penting, orang pasti tidak mikir orang penting. Rubama wakofatil pulang. Terkadang mandek kepal kulubu biro-biro ati mal anwari sertani biro-biro kama puji. Kaya oleh den alang-alangi apa anu puji biro-biro nafsu dikata istilah yari kelawan kandele biro-biro sifat liyane Allah. Kadang ati iku dihijabno mbek nur, nak nafsu dihijabno mbek kajian mikir liyane Allah. Kita tahu mikir PKB, mikir utang macam-macam. Mulane kula suwun ya, utang iku barang oleh. Umpamanya urip itu kudu utang. Tapi nak biro-biro terlalu ganggu ning nyaman Allah, hubungan di Allah yo lereng. Dimaksud sak kula, kula ngrasakno teng awak kula. Misale sak kula iki kiai status kula di misale sak kula utang maksimal misale 5 juta. Utawa 10 juta. Misale sak rugen bro nek maksimal misale sing ganggu urip wong 1 juta. Artinya ketika nabi wong utang oleh tapi sing aja ganggu kapasitas iki. Yaiku cara aset lu ya akeh dibang-bang utang. Sekali itu lebih itu mesti ganggu nyamane mbak Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong kula dikonco nganti saiki nak krungu Vespa iku trauma. Nganti saiki kan krono Vespa trauma. Tapi yang riyen sing lagi kula numpak Vespa. Kenapa Vespa iku trauma nek krungu suara Vespa nek. Mandi kok ngoro Vespa mesti darah karuan. Terus di sing lagi numpak nopo. Repot ora mung nganti kono. Terus pangeran bisa kok ndi gitu. Sataro anwar saro dikata itu kuat. Sataro nutupi sapa taala anwar saro ini. Ing pira-pira nure kerahasiaane ati. Jika nure kerahasiaan rahasia apa mawon. Dikata itu jawa iki kelawan kanjenge pira-pira barang dhewe. Allah iku nutupi nur kelawan barang-barang sing ketok mripat. Tujuane ijlal lan krana mulyakno. Laha maring anwaris saro. Antuk tadala ing to dadi napa anwar sarair diwujudi hari kelawan wujude penampakan. Jadi nur-nure Allah, wong sing parek-pareng Allah itu ditutupi be Allah dengan perilaku dohir sing kaya umume wong. Ben nur-nur mau terhormat ora dadi murahan mergo ketok. Iki disebut as-sadatul maknun. Baik Quran Allah fi kitabil maknun. Jadi nur-nur sing parek be Allah itu ditutupi be perilaku-perilaku sing kaya umume wong. Mergo nur-nur sing rahasia itu dimulyakno Allah, mulane ora tersentuh alam kasat mah. Mulane ketikane pangeran, aku iku ning gone atine kawulaku sing ikhlas. Iku jenenge nur. Jenenge apa? Mergo nur iku nak nganti terbuka dadi murah. Ijlalan daha antuk tadzala biwujudil hati. Saking murah idare ke malaikat kira roh. Mulane ketikane Allah ta hadis kursi. Al-ikhlasu sirrun min asrori. La ta'rifuhul malaikatu fataktubar. Wa la ta'rifuhus syayatinu fatufsid. Uang nak ikhlas itu sing roh mau aku tok. Sirrun min asrori. Malaikat ora roh. Mulane malaikat sing top-top lha ora iso nyatet ikhlas kula. Mergo ikhlas itu sirrun min asrori. Tapi enake setan yo ora roh, mulane ra iso ngrusak. Jadi malaikat itu tidak sempurna. Jadi amali wong sing ikhlas itu malaikat kan. Tapi yo setan ora roh. Jadi malaikat yo ora roh mulane ra iso nulis. Mak setan yo ora roh mulane ra iso ngrusak. Ikhlas itu hubungan namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah, nak kuwe ikhlas tenan kok ben langsung swarga dhewe pangeran disebut innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin
inda malikim muqtadir. Jadi wong sing sampeyan ikhlas itu swargane langsung pikir pengira. Mergo zaman ning dunya ibadah kabeh mung kanggo Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Nah iku ngono-ngono iku gak pengira ditutupi. Wong-wong sing ikhlas sawane ning dunya kok umume wong. Kalau kan ada gitu, wong-wong ikhlas sing kumpul tiang niku kuat. Jenenge Uwais Al-Qarni. Ini penggaweane teng pasar. Iya, wali-wali abdal di kata sing hasil keramik teng pasar Arab, teng pasar Mekah. Ini kasus umum media. Karena hubungannya dia dengan Allah itu spesial. Ojo kok PPT para pangeran terus mendapat tempat khusus, malah wong dia terus melayani kuwe. Lan nur itu jadi murahan karena nur ini Anda kompensasikan dengan barang-barang dunia. Harusnya nur itu benar-benar tertutup, harus privat. Lalu Abu Yazid Al-Bustami pernah ditanya, kenapa engkau balas sama balas? Kok jangan belajar dengan ngoten? Aku itu ibadah 30 tahun, tak latih supaya ikhlas. Ketika aku diajak pengiran yang alam malaku kita kok, ya Abu Yazid, apa kamu tertarik pada langit ini tidak ya? Aku dijak ning swarga. Kowe tertarik iki tapi swarga boten. Dijak ning neraka, kowe di neraka nggih boten. Terus anta abdi hakon, panjen kowe iku kawulaku tenan. Lah sing mbok karepno piye? Zatu kaya robi. Kowe kuwi awur jenengan. Lah itu nur. Karena setelah kamu tahu neraka, kok statusnya di makhluk. Ngerti swarga di statusnya kabeh alam dunia itu statusnya makhluk. Lah wong-wong sing wis wusul kulillah Tumbazarhum fi khawdihim ya al-akhir. Kul jawab siro Allah. Kabeh ning dunya namun kersane Allah. Tumbazarhum, wong dia ku bareng. Fi khawdihim ya al-akhir. Ngomong apa wae bareng. Jadi mau misalnya nonton, ana wong ning dunya ngomong duit itu penting, mau nara di duit sumpah. Wis bar ngomongan apa itu kudu ngerti nak silsilahe wong seneng. Iku mergo rahmati Allah, ora mergo duit. Dalam sampai duit penting, sana ada duit iso tuku sego. Saiki sego be duit penting. Mending sego kan buktine duit mbok bayar mbok tuku napa? Tapi misalnya itu sego itu penting di cangkem. Misalnya orang sego orang cangkem ke sego kabeh. Kuwi muni cangkem penting, awak penting. Sesuai muni sehat penting. Lah umpama manusa iku sadar iku nak ngomong kan ngene. Duit ku yo penting, beras ku yo penting, sehat ku yo penting, cangkem yo penting, WC ku yo penting, weteng yo penting. Ya kan ngomong ngono. Padahal nek ngomong duit tok penting kan yo keliru. Misalnya di duit tok sak donya di duit kelihatan kabeh. Tapi Allah ora gawe banyu, ora gawe beras, tapi opo? Jajal api opo? Duit itu penting, gara-gara duit misalnya bisa mendapatkan wedok sing tak karena ayu kabeh. Misalnya. Engko ya butuh wedok iku gelem. Wong wedok iku sehat. Macam-macam. Tapi manusia pun duit macam spesial kan. Kok paling sering disebut. Maksudnya padahal perangkat yang dibutuhkan manusia kan banyak. Tapi untuk duit macam spesial nanti itu. Paling sering nopo. Apa itu nanti duit? Ya tapi aku mau jika Anda demikian itu Anda pakai bahasa yang tidak dikenal malaikat. Akhirnya kalau orang untuk kita nahnu auliya hukum fil hayati dunya nabu wasil. Kata orang untuk bisa bawa taala anwar saro ini ingkro nure sai ketika sai itu lawan petenge tawakan dulu kira-kira barang itu dijelaskan orang banyak nomor lah lain anwar saro. Antuk tadala itu jadi murah nopo anwar. Jadi murahan siktiza lu maknanya murahan diwujudi dari kelawan wujudnya penampakan. Jadi sir-sir senengati itu disimpan Allah waktu ikhlas. Ikhlas itu menjadikan Allah sirrun min asrori. Itu urusan kutok. Sampai kau laku yang ikhlas-ikhlas. Malaikat roh yura iso nulis. Setan ora roh mulanya iso merusak. Mulanya wong ikhlas juga diganggu setan. Illa ibadah kamin umul mukhlas. Karena apa setan kok putus asa gudung ikhlas. Mergo roh wae ora. Gudung anak roh. Ngene roh ora. Paham roh wae apa? Wa yunazala itu jadi undang-undang apa nur wa yunazala alih. Wa yunazala itu jadi undang-undang apa alih yang atas anwar sarair bilisani istihari kelawan lisan kemasyhuran. Bilisani istihari kelawan lisan kemasyhuran.